Heeh. Kok bengi semalam tahun baru. Misalnya awake dhewe ngene acara. Bah. Lah wong ade iki wong cilik, ongklak, angklik, luwe ning diklik, gak kakean acara. Ora oleh wong cilik ngene acara. Wong cilik iku terus seneng. Kowe ora pengen seneng. Terus acara opo? Bleh pitik, bleh minto kan yo kena to, Min. Apa kowe nak bleh ning kene san? Lho. Kancane iki mbok lebokne lolopan iki sik isin. Dadak mleh aku we. Lah iya. Terus ana acara ngono lho. Apa duit gambar cakil apa piye? Lho, piye to iki? Kawul kali kawat to, Min. Terus Nek rawul apa ora kuat. gambar duit apa neh kok brik. Niku urunan ngono. Patut to angop lho aku kesleo. Gusti Allah maringi nyawa iki lho. Si alhamdulillah. Lho dak wul. Kowe iki apa enggak pekok ya to, Men? Mene panggon kan biyen meto. Terus Ya wae nyilih rono. warsen kowe ditrok gasmu. Lah blek ngapusi Pak Ndon ngono. Pak Ndon nek karo aku panggah lho. Kowe karo aku iki. Apa-apa ngongkone aku ngono. Nek apa-apa kowe tanggung jawab ya. Iya, Tenan. tenan sayu mangkat. Kuwi lecek mueram kok Genteng mangan. Mangkat saku semua. Toto ra iso gawe dagangan. Wong arep gawe dagangan ketumpleke desen. Gelap. Toto barang-barangane. Kali gawean. Aduh, Men. Dadak cetok kerap pengen barang ya nyapo kan. Aku tuh. Oke. Aku barang ngerti ya. Menang apa cangkem menang aja. Wong iku balik tau prak. Wis ta cangkem menang ae. Ayo. Piye pertanggungjawabanmu karo tepung mbok tumplekne kae? Tepung apa to, Ndel? Tepung kae lho sing arep tak gawe, sego tiwul karo peyek kae lho. Yo eling to. Aku jaluk ganti rugi saiki. Aku lho wis ora iso kerja, wis ora oleh duit. Tanganku mbok tubruk linu. Sandalku tak ngantem kowe iki lho. Sik to, Ndel. Sik to, Ndel. Kae tepung regane piro? Yo, kae regane akeh, Rik. 500. Tepung sak cawan 500 e. Lho kae lho impor. Weh, impor model ndi lho? Tepung gaplek kok impor. Kae lho kowe kae impor kabeh kae nggonku. Ijo linyo. Ayo saiki njaluk ganti rugi aku. Yo, ganti yo Ndang ganti, saiki Ndel. ndang. Sar tak golek ning nggone bos gendon iki lho, njaluk bayar, dibayari kok. Alasanmu neh tak sogrok lho engko. Saiki ngene tak tukokne sik, Ndel. Ndang nek ana mbok. Lah ndi duwite kuwi lho? Lah ya aja ya duitmu kuwi. Kok iso duitku lho, sing rugi aku lho. Wis ngene yu. Hubung aku karo Minyo iki urung duit sik siliono. Lah engko nek wis bayaran kok nggone bos gendon ijol-ijole lho ya. Lah aku lho buktine. Lah yo ijol ono kok. Ini lho. Yo, sini aku lho. Ini kowe lho. Nek nganti kowe ngapus wis tak slogok pisan lho. Iya, bosok ora apa. Tenan. Lah kene iki tukang Tenan? Iya. Lah kene iki tukang nyogok mau. Nyogrok apa? Kowe iku lho, barang ndek. Kene iki yo. Kature ora apa-apa dengan kena. Masamu aku iki sing rugi lho. Sandalku yo ilang kae masamu. Kayak iki tangan-tanganku loro iki lho linu. Kayak kowe yo ora gelem mijeti aku. Hayo. Sing penting tak ijolani, Ndek. Kene duitmu sik. Ya. Tapi tenan titanono wae ngasih ngapusi. Bisa yo Yo, kapan tak sesine. Sik, aku tak lho. jumpokne duitku. Oke, tak anteni. Ya. Pun Tani. kok. Iya. Awas. Tak jumukne duit engko nang sana mbok apusi neh kowe engko. Ora. Megakno iki modalmu ki wis ora meyakinkan belas lho. Masa aku tampang-tampang ngapus to, Gus? Lecet yo.
Tenang, dikit nih bisa. Mambun. Nah, Igane, Gus. Jare 500 tepungmu. lah wong kuwi wis semono kae lho. Itu ana separo senekno. Separo. Baru break. Lha ngono mbok aku sih mbok gawe minggat kok aku sih tekor neh. Ya. Aman. Wis kok. Sing golek ngapusi tak. Ayo. Ini gila. Nek mana tak ya. Panggah cair ya ta. Cep cek. Iki kok kena ikut tambah baru, Pak. Oke. Ditambah ngolor kabel. Ahai. Mangkat. Dek Nino. Dek, aja meneng ae ta, Dek. Jangan iki parane lho, Dek. Nek golek ijen ae rame-rame. Sampai godhong-godhonge tak lumakne, tak kurepne, tak piyaki kabeh. Panggah renek. Jenenge ta, Dek? Wong aku demi kowe lho, Dek. Apa? Demi aku. Ngene iki tak rewangi playon turut tegalan, turut sawah. Wong wis diomongi. Wis rasa gonceng aku tak ngene malah dadi masalah. Ora penak karo bojomu aku. Halah, wis to, Dik. Rasa mikir. Singo kae engko tak urusane. Oh. Kae nek nang omahmu tak ngenek-nes. Ngono musuh aku. Wis mbah ra urus aku atas sono. Ngene iki mare aku dinesoni karo bojomu. Iya, kowe kok nang atas aku arep bawah. Tenan lho. Dek. Dek. Rasane cedek ada ana. Oh, senyum saiki to, Dik. Lha. Sak tinggal. Bang lho. Ini ngapuk apa beli? Males ramut. Ini apa? Ya wis ramut. Engko nek masalah rong clear aku ya wis urung tenang. Alah gampang kok tak urusane, Dik. Namo? Iya to, tenang. Kabeh ngene karo Mas Gendon iki beres. Tenang e. Ngarai kene iki diamuk. Halah. Wis asa wedi ngono kuwi. Aku dekne asline ya mung macak tok ngono kae. Asline kono langsung ngadepan. Ngono. Wis. Oh, tok kowe. Beres. Tenan lho. Iya ya. Oh, ya. Iya wis to. Senyum sih. Nah, ayo lho. Bangun. Monggo. Waru dekat baruan. Beneran break. Awake dhewe aku goreng tempe Mina. Yo, sepuh ya moro. Lah iso. Gini lho men. Nek rezeki ya ta. Ora bakal ning dindi. Lho wong ngene gini lho. Pucuk dicinta ulang pun Oh, nih kan. So, ora bos. Iki sik esuk entuk iki wis teko kene. Ndak kene karo ikian kok. Oh, lho kok iso. Tapi beneran men, tujuan awake dhewe lho. Nah, iki Masa ngawi to? padha karo pil. Nemu kabijan ya. Heeh. Kaya paham to, bos. Iki apa? Lah ya genah to. Engko bengi iki lho tahun baru. Nyapa dadak tahun baruan barang. Genah men. Genah no. Kere-kere kok dadak tahun baruan barenge. Ini ceritanya ini. Jelas no. Kowe lho sing genah. Kowe iki lho, Brik. Aku wis oke dasar hadiah. Beh, lah kok malah hayal-hayalan iki piye sirmu iki? Ngene Bos Don. Ya berhubung aku karo weruh dhewe to, aku karo Jati kan bau ringkih, ora enek sing golekne, ya ora tau nyambut gawe. Dengan utang dek nang mbok sahur e. Wis kok utang nek wis tok ngene aku bayaran tak sahur. Tapi ora lali to kowe. Persenane. Iya ngerti nek duit Persenan apa to, Men?
Iki bos tau ora mudeng kok. Ora mudeng blas. Bos Gendon gak mudeng karo bos Gendon. Blas. Ya bos gendon bos. Duit mlaku. Mlaku ya begenggek ngono ki mlaku. Duit mana ku lho, Brik? Rentenir maksudnya. Tapi aja lali. Engko netese ngene. Ngene lho. Jane kok duit wedok kok netes ae lho. Karek dhuwur apa ora? Piye yo? Ini kuwi tampone teko. Piye sidone? Nyilih 1000. Yo yo bos. Terus sakmono ya piye? Oh, Panggah cair. Kemana pati? Tapi goblok. Anu enek wong 700 sih. wis kok 700 rita. Sing 300 sesuk-sesuk bae, bos. Ngono ya? Engko sing 300 RI ngono ya. Yo. Nah, Urusan iki urusan. Ora sama sekali. Kan melu gadok kan gitu. Tapi sampean ditang 300, bos. oke. Jal, gue nak jatuh lewat benangnya tarik dan wongnya kena kleton. Mau ki duit apa aku sing moto diiten apa efek bakal tuwek iki seru apa-apa sing abang malah ketok duit ning sing paling aman tetep cek nek duit tenan ora mesjel 100.000 Wah. Udah duit iki. Kalau, anak sing nyedak. Oh. Wah. Iki duit tak nyala wedi iso pindah nggon Sit. Wes. Nah, duit siluman iki. Ora beres. Taman aji-ajiku sosro biru ora kecekel tangan iki jelas siluman sing paling kuat dhewe. Duh, jamput. Apa iki? Aduh. Kletong iki kepokal gawe sapa iki lho. Yo. Wis kletong ya dadak diambu lho. Wah. Bedes. Sapa iki? Malah kena Pak Babil. Niki. Mana dia? Hei, siapa kuwi? Waduh, Kena Pak Babil. iki sapa iki mau sing kene iki mau? Aku Lah nyapa? yang tunggu sama Jabrik. Lah cabrik sanu kena aku. Golek banyu, nggih raup Pak Babin. Cepet. Oke. Oh.
piye? Balap banyu. Oke, ambil sendiri. Ambil sendiri. Mas, banyunya sang gigi. Oh ya, berapa biar senang ireng lho. Makasih Mas Rino. Oh ya, semua toh. Oh. Waduh. Cah cilik-cilik kok iso gawe gorok-gorok kaya ngene. Kok iki mau? Organ Mas Rino. Ini. Wah. Oh. Apa lagi? Iki mau lagi lagi nanti. Organ Mas Rino. Waduh, ini tap-tapan oli sama goreng ini. Wah, boleh baju liat nih. Wah, wah, wah. Kayak masalah tae. Bukan golek banyu iso malah tap-tapan oli digorene. Wah. So ora pake ora anake padha-padha bento. Gendon ya petuk. Anake ya melu-melu ketut. Ah. Tap-tapan oli. Gorene kan diraup. Ini kan Mbak Nino. ngirisi tempe. Mbak Nino. Wangi. Piye, Le? Rino, jaluk banyu. Anting gopo? Ini roti Pak Babin. Nyapa Pak Babin ra barang ki? Dia kena telok. Mulai lo sok kena telek barang ki piye? Sing kuat aku kesani jabrik malah kena Pak Babin. Ya, itu ganggu ya. Pakai lo sik repot iki. Ya wis ana, embure kono coba dhewe. Oke, Mbak Nino. Oh. Nyapa nek iki bocah-bocah iki? Enek. Jom, iki ya, Mbak ya. Semua sana banyunya. Oke. Ayo. Yuh. Ya suwi men. Wah, kena letong, kena tatapan oli. Kon dine iki mau. Bener Mbak Nino. Banyu ngeraup. Letong. Kok gesang nih? Ngene iki nek Pak Babin terus piye jare? Iki mau banyu apa? Kok ngene sapa iki mau? Bener Mbak Nino. Kok ambune kaya ngene? Banyu isa-isahan nih kok. Hah? Iya. Oh, alah Torel. Jal. Kowe wis gawe masalah tok ae. Wah, wes. Kono ndangane. Idete digawa. Oh. Wah. Gara-gara moto duwiten bae digesangi karo bedes cilik. Ora anake ora pakai masalah. Ngene iki lho ranyel piye. Urip kok apes terus. Sutradara bareng gawe alur cerita mesti aku kon sorot terus. Sekali-kali mbok yo penak. Dadi wong yes. Apa keturutan. Ini kok ya redang. Bos, ijo wis ora sambut pikir Iki jane banyu bisa numpuk ning kene kabeh. Manusia-manusia penuh masalah. Ini ngopo jenenge iso duduk ngumpul lan ning kene. Pak. Sampai iki ya ini ya. Lah kuwi arep marung, ora maten Mbak Dina. Maten piye? Wong iki menungso-menungso barang ki nyapa to budare meneng iki. Ngene iki lho, akhire iki dine wis mateng. Gara-gara kowe rene ora sida masak ngene iki. Yo niki gara-gara dene yo rene sak masak yo. Lah ku rene iki jagane nek iki
Wis mateng apa urunge aku arep marung kok iso. Wah iki kok tenane kok iso ngene. Ngeten Bapak Bi. Ya biasa, aja malam tahun baru ya golek utangan Bos Gendon to. Dan ya aku malam tahun baru dadak golek utangan barang iki lho. Jelas ya, Brik. Ya kena gitu kudu ning kok. Sekodo kancane manyoran. Syukur-syukur nek turah nek sing loro kabeh kan yo mending yo. Kere-kere dadak tahun baru ngene aja. Lah yo, Kere-kere. arep ki opo duit 1 juta ya. Arep ki apa? Nyanyi no. Lah. Malam tahun barunan itu bukan momen untuk bersenang-senang, tapi momen untuk menoleh jati diri. Tahun ini aku wis nglakoni apa wae, keberhasilan apa yang sudah kami peroleh. Dan jelang tahun yang akan datang itu harapan-harapan apa sing arep mbok raih, kok malah arep nyanyi-nyanyi. Halo, rungokno aja lulak-lulak koyo. Wes bareng iya yo. Tangan. Wes masalah tahun baru gampang. Mentok basong Pak Babin sing ngatasi. Ambil. Lah nek kuwi masuk nek. Ya, ngono ra usah utang wis. Duite balik. Bare. Wah, bos baru yo. Alah, wis balik. Balik ngopo no. Atoy. Malah ket. Dalam kondisi penuh keprihatinan yo sadar ikhlas. Mau utang piro? 1 juta. 1 juta. Nggih. Terus Dipari 700. duit 700. Otomatis kan diutang 300 to, Bos. Bayar 300. Yo pangkat Beh. dedel. Ngono nek ngomong sawah 3 hektar. Wong Pangkat kita dedel duit ya. bangga. Kuwi mosok ora ngerti Pak Bos Gendon iki malah iya iso piye to. Ya wis. Cukupi kabeh. Ora enek utang ora usah to. Iki urusanku nek sing kene ngono kan. Nah, iku nek perkara duit mesti kakaran to Brik iki. Sik. Loh, sik. Iki duit kok karep 400. Ampune sing jenenge Duit karep 400 lho. Tambah gede to, Bos. jelasne ya. Saiki saksi sing paling yang tetep nino iki. Iki mau le utang piro, Mbak Dina? 1 juta. 1 juta. Kowe rumah 1 juta, 1 juta ora? Iya. Terus Aku godetku mung 700. 700. 700. mbok wae 700, bayar Iya. 700. 700. 700. Berarti kowe ra sik ndek utang kurangan iki 300 to? Iya. Ayo sarene ora sida tahun barunan. Balikke. Ora sida tahun barunan. Kok iso? Duite balikke. Rene rono. Utangmu sing 300 dibayar. Akhirnya bayar. Oh, sik to. Tak urusne ya, Bang. Iki utang 1 juta, iya ta? Iya. Mbok wae 700. Kan kurang 300. Iki utang 1 juta, mbok wae 700. Kan kurang 300, Don. Wes. Terus ora sida tahun barunan, duit 700 dibalik. Lah kowe kan sik kurang 300. Pas to wisan? Yuk, pas. Oh. Yo ora ngono to Bos konsepe. Lah kok iso? Saiki utangmu kan wis tak genepi 300. Kan yo 1 juta. Ya. Sing 300 saiki. Balik no. Enggak usah bayar. Kok Itu gitu. sama. Lah ngene lho. Ngene iki agek masuk ngono lho. Pas. Kamu kurang. Ngene. Lah kok Ini apa ini? Wah. Hei, itu gue aku sampai ke Pak Babin. Oh iya. Panggah iki sarok sikap pisan. Lah terus aku melu sapa ngene iki? Ki panggang melu sing duwe ta, Bos. Baru paham. Iki lho benda untuk masak. Wes ini Pak Babin nyekel bakso. Malam ke rumah. Siap. Tenang aku. Nang mulai ya Pak. Limo ya, Pak. Terima Terima kasih. kasih. Sido masak oke. Lho iki nyapa pancetan ning kene yo. Ora lho. Lah kowe kuwi lho nyapo ning kene iki. Bebas aku tak urusane sik iki, Bos. Boleh. Nang, tuh tak urusane sik lho. Nang ladu sing mulai Ayo. Tak urusane sik. Ya ini urung mateng. Kira-kira Aku ayo bikin iki lho. Sama ini apa? Rada mulai. Wis to, Dik.
Tak ewangi putih-putih budal rapuh. Oh, seneng. Ora kuwi ndak pitilane. Wow. Pitili. Oh. Ki sakane iki barang pitili. Lah terus kowe nyapo? Ayo nyapo iki. Cek Bri. Bener iki apa ora? Yo bener to, men. Wong bener kayak tondo iki kok enek wite tampil yo. Ora mungkin. Ora lho, Pi. Awak iki ora awan, ora bi kon tutusan. Piye to jane? Wae cerita kok. Sekali-kali wong sugih. Tapi ternyata ikan untuk barang menang jane. Wis rasa kakean cangkem ayo ndang dicukuk ndang dibelek. Wong cerita. Kok sak gas ngono lho. Iso ora. Sabar ana rasa to, men. Kena iki lho, wis gak rewel barang to. Apa ngene milah rame-rame? Wah, gegek maling, musuh maling. Aku lompat malah dikira maling pisan. Wah, maling iki. Tak kira dia di mana? Met mata kuwi. Wah, Kowe iki yo ora kabar-kabar. ora kabar-kabar piye? Tak kira maling e. Gowo apa kowe iki? Yo mentok to. Metok ki sapa? Ya Pak Babin. Bang das. Itu iki omahe sapa kok parani iki lho. Kamu siapa to, Bang? Iki omahe milah. Ngomong takon ning nggon tak kei duit ngene tuku mentok. Ora kok takon maling. Kayaknya apa? Jelasnya awan ket. Loh, jelas piye maksudku? Kowe iki tak wae duit ngene tuku mentok. Balik nih. Ini masalah duit kerukutan gitu iki nek telek mentok jare. Nipo ora nek kowe digowo nyapa to, Bin? Ngawur. Balik nih. Oh, masalah tok. Kadang iki piye to jane? Ku tandene omah. Ya. Nok, acarane tahun baru ngono piye? Wes beres, Del. Piye? Diurusi karo Mas Gendono. Alah, kok sanu JT. Wis omong aku wis beres pokoke. Tenane. Mas Gendono pokoke. Tak ditonane JT apa ora? Jadi ki apa to? Mletre. Alah. Opone sih meletre? Mletre iki kok kaya ora paham to iki jane wong Indonesia apa wong Jawa iki. Basa ndi kuwi to, Del? Mletre iki JT iki ya mlese. Oh, alah. Paham ora iki? Kakek ora aku. Wis gampang. Gampang kok jane kok Mas Gendono wis tak omong ya tak rayu Mas sama wong iki. Terus pokoke omonge Sip pokoke. Sip tenan rayuan ora maut. tahun baru aku yo pesen peyeke to. Peyek. Yo tak nunggu 50.000. Saket. Yo. Ngono teh mendep. Aku ning mau cemilan cacat. Eh, ya. Dek Nino. Mas Gendon. Mas piye mas acara tahun baru? Wis gampang, wis beres Dek, tenang ae, engko tak urusane kabeh ndak. Gitu. Mas. Alah, mosok ora percaya karo Mas Gendon. Cuman lo ya, jangan apa sih lo Ijo ya. ijo, wis tak tenang ae. Wis kadung gembar-gembor omong ngomong karo wong-wong wis anu ra situ ya. Aku Wis kalau isin to. Mas. Tak urusane kabeh, mercon tak bukokne rong truk. Oh, truk Mas. Iya, wis to. Lima akeh men to Mas. Alah mosok ora ngerti ya. Ya wis, tenan lo ya, aja ngapusi lo ya. Wis beres. Engko
mentak dulu sih ya babin. Tenang ae. Kalau Pak Babin. Piye ta urusane tahun baru? Beres masalah tahun baru. Ning yuki mau meh gagal iki mau. Nyapa meh? Lah ya bedes-bedes loro kae to, Ndon. Mulut-mulut kan enak tak lho. Kandhane aku iso anyel. Tak ancer-anceri omahku ngarep omah ning WT Kambil ya. Lah kok sih dileboni kandange Milah. Untung ora disiapne maling pokoke diantem cah kampung preyo nyanyar kabeh. kan rasane munyuk-munyuk kayak segudrek karo ngene. Kandhani yo. Aku nek akhir dadi korban. Wong loro karo kok padha ae ya? Kaya sekarang sing penting. Wah, untung kok yo Milah iki karo aku iso siap memang. Iki lho penusane lho. Wong urip karo gawe masalah tok ae. Masalah piye ta, Bun? Lah bentoke sapa sing mbok jupuk? Bentoke Milah yo, Ndes. Ora lho, Bin. Ancer-anceri nggon ngono ya kleru piye. Kleru piye to? Lho wis tak kei ancer-ancer ngarep omahku ning WT Kambil. Lek kok sing mbok leboni omahe Milah kuwi arep golek apa? Ning Milah. Bablak ning kandang. Malah panggah. Oh, iki lho. Lah untung nyowo kelimentok bengi-bengi ora disomne maling ngono iki. Ya iya. Wala karo cah nom-noman tujukno. Lah ngono ora gawe masalah tok to. Sing pekok ya iki to, Bos. Wis tak dudu ngarep omahe nek paleme jarine kliru. Kambil. Ya kambil kok malam. Kowe ngelane kancane pekok lha apa kowe ya melok? Lah iya. Ketularan kowe iki lho. Uripe ora jelas-jelas untung ora di maling-maling. Brik. Endi tepongku? Aduh, kok panggah eling to iki. Piye to? Lah kuwi iki lho arep tak gawe peyek lho. Wah, wis iki genah ruwet iki. Wah, Aduh, gabrik, gabrik.